Semir
nuwun Pak. Pak anggur ya Pak. Tidak tahu besok niku kok nanti lho. Ya Pak, sorry Pak. Rambakaning kayu talwa prasmine widodari endang-endange priyayi wadon. Tepi kinara celak tansah cecaketan sakabening cariyos. Anyelsaken wonten madyaning kelurahan Kapes Ireng. Nggih kelurahan Kalang Kadempel. Ngajanto alim wujuking kelurahan. Nanging wangunan tumapa kanthi sae boten wonten. Warga Kapes Ireng ing mriku ingkang padunung sakadang boten wonten. Napa maling atos kakah-kakahan ngantos bantah binantahan. Dene posisi kang sampun pinarakun inggil menika Semar Bujagati Nayantaka. Nggih jagat asmara santa nggih Sanghyang Kundung nggih Sanghyang Krisnaya Jati. Dewa ingkang Jawanta dados patemon para kawula cedhek kautaman, cedhek kasutapan, cedhek kebrahmanan. Den kanthi kalbu nasib Bagong, Ki Bawor, Ki Mangun Diwangsa, Ki Blabebula, Kidul Kaedah. Sumawana putra wayah besut, nggih besut, nggih Sanghyang Ketiga asmane. Boten inggih mati Sanghyang Ketiga asmane. Sigra Semar Arsa dawuh. Dawuh iki pranyata dereng kawijil wonten madyaning lesan. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Oh
jomblo ana reangan mundi sing dadi kandhamu. Nila Semar muji syukur nang asane Allah Ta'ala. Gusti kang maha kawasa ya nak. Dene apa sinamu kelani ngira Semar sak rombongan. Wengi iki nganti seprene kasil pentas ana kene jeng. Mbok iya Reman. Man. Dhewekne karo Reyang kelan besut wengi iki pentas ana ndi kajate apa man? Ana daleme sapa iki man? Ngene Jung. Wengi iki siramu kelani karo Semar sak rombongan pentas ana dusun Wanakaya. Desa Sumber Tanggul, Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto. Dene kajate yaiku sepisan Murwakala sing duwe gawe yaiku Bapak Sagi karo Ibu Sutiyani nak. Murwakala putra-putrane sing Pandhawa 5 awan mau. Lah bengine iki karek tasapurane, karek syukuran. Dene apa? Panjenengan Bapak Sagi iku diparingi putra 5 lanang kabeh nganti sepene yaiku waras wiris lir ing sambikala kan ana rubeda apa-apa yo. Aduh mbok ya alhamdulillah jare malah ngono kan. Iya to. Niku wau iku amade sing gadah damel man. Iya nak. Terus sing nyambut damel man. Ore putuku besut nak. Kang kaya-kaya kang tansah kumandang sak bengi ya, Jung. Ana radio kan Suara Mojopahit gelombang 88,7. Radio padha laras gelombang 95,0. Dalah radio Jagat FM gelombange 102,9. Ugi yaiku kang tansah liwat streaming YouTube Cak Doyok channel, ha. Yaiku Pak Dalang Roman Widodo saka Bening Gondang Mojokerto Jawa Timur. Yoge apa? Jawa Timur Pak ya mesti ae. Nek wayangan seru ngene ya wonge tanah Jawa Timuran. Lah kok upama niku dijak tanggapan mulon Pak. Sapa? Dulurmu sing live streaming mirsani liwat YouTube yaiku kadang saka Semarang, saka Nganjuk iki yo kerjane nek riko dijak ngulon. Lho, reng yo gawe basa piye-piye. Piye iki rembulane. Lho lho. Bapak iku piye-piye ya wis dilakoni ngono ae. Wis gak wae adat. Najan to diak di umpama dikersakno ngulon. Bapak Winoto biyen masih rekaman nggih daerah Solo, nduk Klaten bareng kok pancet gathik ya piye ya wis Mojokerto lho. Aja gathik wae adat. Justru malah kon nek nyembok-mbok kaya kula malah gak apik. Maksude basamu kok gak becus, gak cocok lho. Ngoten apa? Ajeng. Bagong nak reaman kaliwat kira Semar matur nuwun. Rawuh dulurmu dalang saka Mojosari. Sapa man? Panjenengane Bapak Dian Wibowo. Oh, Pak Dian. Kanca plek gambar Eyang. Iya nak. Matur nuwun rawuh Bapak Dalang Dian Wibowo lan Ibu ingkang sawun rawuh wonten mriki. Ya. Uga man matur nuwun sing midhangetno iki utawa mirsani liwat YouTube tapi gak chatting, Bang. Maksudnya gak chatting, gak nulis, tapi pesan suara. Nah, ini kalau JK ya gak bisa metu suarane. Yaitu Bapak Sujianto Mojosari, petugas pertamanan bagian iki penerangan jalan umum. Loh, lek Jianto itu pernah itu cok gawe apa jenis suara kena video voice note, voice lah. Nggih, lek Jianto Mojosari matur nuwun. Bagian nek lampune kosret iku arek ngebel kejian lek iya to lek iki lho kosret lho arek ngono ae lha opo ae lah kancane rek kancamu iya saking lek jian to iku cek nom mbok menawa kudu pensiun lah arek iki wis kapate enom tuwek ngono lho mau mana
Wong saiki wong diarani tuwek gak kena gak gelem ya. Lah kok iso? Wong nyoto-nyoto tuwek disebut tuwek gak gelem. Sebab edile sudah berumur. Ya lah. Matur nuwun Jianto, tulisane yen napa mboten ngerti. Jon, uga ngaturno kahanane matur sembah nuwun wis monitor liwat streaming YouTube Mbah Wira Kandhek nak. Sapa iki man? Sing duwe pondok 87 Telasih Sumber Tempur utawa Tempuran daerah Puri. Wah, Mbah Wira Kandhek. Ya man iku wong terkenal aja. Tak koyo kon. Apa yo? Kon sapa musawah. Lah bapak sangat-sangat dhewe kate lapo lho ngono lho. Nggih matur nuwun Mbah Wira Kandhek sing wonten Pondok 87 Tempuran Puri. Daerah Puri Mojokerto. Nggih, iki ana surat nak. Jakne diwaca anakmu kono. Ya, mari maca surat kok maca iki WA-ne wong sing tak lumpukno nduk grup penggemar utawa fan padha laras. Ayo nak teko sapa iku? Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enak suara ki nang sapa? Nggih kantos. Niki saking Bapak Baktiar Alfi Channel nyuwun lagu Banyuwangi Pacitan. Salajengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ki Dalang Roman Widodo kula cak saeri saking Kutha Porong Bangsal badhe nyuwun kending setunggal rondo gantungan kalih bojo wayuan padha laras pancen mantap pol. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Cak Saeri saka Kutha Porong Bangsal. Man, yo nek iku jeragan tape, Cung. Bae menawa kan mboten mboten tape. Iku ku yo hubunge karo Cak Saeri saka Kutha Porong Bangsal Mojokerto. Wah, wong tampune Cak Saeri bosok moto di Kota Wano Made. Apa, Cung? Tampune Cak Saeri ku lho bosok. Ya kono Kota Wano kok dol. Lah kan lah gak bosok kan atos kon mentasan kotak jero ngono. Wong njere tape ya basa iku. Dibaca nak iki cara apa jenenge chatting jare arek saiki ya nek biyen ku SMS ngono ae. Wae rupa tulisan. Loh, dibaca dari mana ini? Dari yang paling atas. Oke, baiklah. Pak Dalang Roman kula nyuwun gending waru doyong saking Bapak Dawang Banjarsari. Pak Darminto Jambangan Papar. Jambangan Papar Kediri. Cek. Oh nggih. Bindeng arek bindeng. Bindeng iki. Pak Darminto Jambangan Papar request Karangkates. Sugeng dalu niki saking Bapak Haryanto Sumberjati Mojo Anyar nyun sayang-sayang. Kula tiyang gunung nyun gening gobok kasmara. Oh, bene kula tiyang gunung nyuwun lagu kula niki laneng gunung ben ngono Mang. Lah gak meneng wae wis ruwono ae. Niki saking Gumong niku lho Gumong Bapak Sugiyanto. Nggih. Bapak Memet Segodo Banjang nyuwun gening kembang kopi. Bapak Sunati Karandian nyuwun gening ali-ali. Saking Bapak niki. Bokel. Dawar niki geningipun Lewung. Ojo bisa, bol, suli ngecak bakli. Cak Alwi sumber kembar absen. Rombongan dulur kemplak matur suwun rawe. Saking Cak Jono samping belah tengah Mojosari nyun gening Belitar. Belitar tulisannya. Pak Dewa Talok Delanggu Moker absen. J. Buar siang Gebang Sari nyun gening cewek gaul. Pak Dalang kula Pak Unyil sumber pandan nyun gening. Oh, mboten. Salam fans Podolaras Gantong Jep.
Nggih. Pak Unyil mana sirine ambek apa Pak? Yo sepanduk bareng. Oh, niku Pak Unyi. Banner napa? Bener. Damel napa? Warung. Lho, Pak Unyil lak dodol pentol saiki. Dene to Pak Unyi. Mari dodol kerupuk cung sakmono akeh. Pun warung ngebok kerupuk tok. Saiki alih profesi dodol pentol. Nggih. Niki kula lajengaken niki saking sinten niki kok mboten ten namine. Sing dalu nyuwun gendhing kodangipun ing mekaten matur nuwun. Pak Roma nyuwun gendhing sambel kemangi rondo gantungan. Bapak, mboten enten namine mun diteruskan. Diteruskan kali Bapak. Saking Pak Jupri ngemplak ngimbangan nyuwun gendhing lewung. Sing enjang Pak Dalang, kula Pak Pun nyuwun gendhing bondo donga. Sampun. Cung bakong nak reaman. Aja lali kok tanggal 22 ya nak. 22 saiki tanggal 14 15. Kurang minggu ngarep lah. 22 iku Pak Dalarawan pentas ana brangkal. Dadi Purwokerto jam 09.00 sampai jam 11:30. Mari ngono, mari lohor prei nak. Banjur bengi dibajutno kaya biasae jam 8 campur sari lan sak teruse. Oh. Kanca-kanca sing midhangetno liwat radio kelawan sing mirsani liwat YouTube Cak Doyok Channel engko iso ketemu maneh tanggal 21. Aduh, mbok iya man. Sing saka kedamaian awan mangsu genginjang. Muga-muga nyocoki man. Apa? Mang rasa-rasan Pak Dalarawan jangan tak tekakno nang kedamaian lho. Ditanggep Pak enggak kok nyuwuk sapi ning gebluk lho. Ono ae. Karena aku ya ditanggapan, lah ono kok nyuwuk lah apa ada golek nang daerah Gunung Kidul iku lho. Ah, Dolin. Dua lagu di medley nak. Monggo pasrah bongkoan lan kanca-kanca wiyoga lan Ibu Waranggono. Apa sing dek? Ya iku sing dipeting sing dicakno dua lagu di medley. Monggo. Apa nak? Banyuwangi Pacitan mandhepe rondo gantungan. Panjak tembung siap. Banyuwangi Pacitan mandhap rondo gantungan diwalik sak kersa. Monggo. Padha laras. Dados.
Iki matur nuwun saka dulurmu Cak Satrio saka Kebraon Surabaya sing nderek nyimak liwat YouTube. Ya nak engko ketemu ning Surabaya nduk sambi kerep daerah Akal Santri. Mbuh wulan pira jadwal aku yo lali pokoke ana sambi kerep ana job Surabaya nduk Akal Santri jaman. Tore iki gono kananing kiriman chatting saka Pak Kun Kedung Kembar Prambon nak. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang Pak Dalang, kula Pak Kun nyuwun gending bondo donga. Matur suwun padha laras glantong-glantong. Oh nggih. Lho, sampean kei jelek. Apa sing bonek glantong-glantong ana jelepe. Terus seneng kon glantong tok, gak ana jelepe. Kok tak bengolang botor remek. Lho iya man niku password tapi ya ana ngemu werdi sing jero. Gak ngono cek kementu semuanya password ngono kok ngemu werdi sing jero mak glantong-glantong jero. Nek kon kepengin ro babaring password glantong-glantong jebul mrono lah. Engko bengi tak ulang urut maca karo nulis kok ning Kembar temenan lho. Ya. Matur nuwun Pak Satrio saking Kebraon Surabaya ugi Pak Kun. Nggih mboten kata lumpen matur nuwun kawontenaning semen sing nyoting man Bapak Baktiar Alfi Channel. Sing wengi derek mengabadikan pementasan. Ya nak. Dadi mari nanggap Pak Roman iki menemben iku dokumen iku ana. Dokumen iku mesti ana. Masa sing duwe gak njaluk di shooting, gak njaluk di live streaming, Pak Roman gawa dhewe. Wong kabeh iki dulur, Cuk. Iya. Radio telu iku dulure kabeh. Lah sing nyoting ku ya dulure Nira Semar, nak iku sing nyoting ku cara ngono gak bayari, Cuk. Oh, adine. Terus gak bayari lah. Gek iku bensin apa? Mek nyangoni. Lho ngono lho. Oh, ya padha ae setali digawang jenenge. Ya nak, matur nuwun. Gari wae kameno kanane ana para kadang sing tresna budaya wayang kulit sing mirengno dalam mirsani wonten radio lan YouTube. Mbok
awi lho Bapak Menawi. Kagungan napa gegayuhan kepingin wayang campur sari saged tindak wonten Purworejo mening Gondang Mojokerto Pak Dalang Roman nika. Nomor 5. Perkara nomor iku nak. Nduk Facebook ya ana, nduk YouTube ya ana, nomore Pak Dalang Roman diencerno pokoke. Oh, gampang golekane. Iya. Terus lha sing sanduk kene ya dhuwur iku ana running tag tulisan berjalan iki gak salah jenenge. Iku ana tulisane nomor HP-ne Pak Dalang 085 649 792596 lho, lha jelas ah. Oh iya. Dibacetno kok 2 lagu di medley. Nah, kayak ana langgam dikit. Kayak rada kalem, cek gak nyerodok, dikeki langgam sing nomor 2 jandul. Lah ngono ah. Wonten Lewung Bojo Wayuan. Lewung Bojo Wayuan. Mas Dodok, niki Mas Dodok sing Kutha Parang Bangsal. Monitor sampai pagi. Oh nggih. Kanca-kanca relawan padha laras. Dadi Pak Dalang Roman pentas iku ana relawane. Loro ditugaskan setiap pentas, loro. Masih wingi nduk ngoro Jombang yo loro. Iki mang yo kanca relawan loro. Gak bayar yo gak manung relawan ku rela. Rela aku rela. Nika. Mangga Cak, ibu gamelaken langgam. Menawi mboten mawi bawa mboten napa-napa langgam dhisik sing keduane banjur dangdut. Mangga, napa niku? Lewung Lewung mudune nang pertanyaane loro dijawab loro. Bojo Wayuan. Lah, itu yang betul. Langgame Lewung Pak mandhap dhateng Bojo Wayuan. Oke. Padha laras dados, monggo.
dilono buani dadi gawe kon. Gak kebuan mang melok. Buani sapa nganti ipan iku apa lho. Iku menumpoke wong kono kok gawe glader hae lah ya bengkolan kon kok. Man iki matur nuwun monitore Pak Pol Pekuwon. Pak Siono Blijo, Pak Dalang atas, atas Dawar. Matur nuwun Pak di atas. Pak Dalang Sareh saka kuwi Jombang Kim monitor lewat YouTube nggih matur nuwun. Pak Gendut Mojowarno, Pak Satrio Kebraon, Cak Kusman tukang pijet, Sumber Tuku Tamunan Puri, Cak Bas Daleman Suko, Pak Lamat Karangdieng, nggih ugi wonten Bu Novi Mlanggan Medosari, Cak Iswanto Kesiman Tengah Ngemplak, Cak Mulyono Peterongan Jombang. Iku go penjenengane Pak Dalang Johan ya monitor kakekmu wong tanggapan kok. Terus wong tanggapan cedhak omahe kono daerah Kerembung ngono lho. Ro. Andane kok. Mbak Ika Mbelo Dalang Puryono dipun saka daerah ana Kebon Agung bareng Jombang. Nggih, kanca-kanca niki Pak Dwi Sumolawang Deni Sebani ugi Pak Dalang Ndo Centong matur nuwun. Iki mancing nanggap wingi kok man Pak Santoso kesamben ngoro Jombang. Lulu sakmene kuwe man 235 iki waca kabeh gak mari-mari man. Ya gak diwaca dari manjo absen ya samono kae. Nggih pokoke nggih matur nuwun monitor mirsani Pak Daroman. Kok menawa wonten klentak-klentak lakon iki nyuwun pangapunten sing agung sebab cek gawe iki lakon iki mandho. Ngono niku kok ana ae. Lah sing duwe gawe Pak Sagi jauh lakon murah kapi kanggo Pandhawa 5 anak kula lanang kabeh. Tapi sing derek tau ro. Wadah. Terus tau ro ya, Mas. Lah terus kaya apa? Sakit Pak Dalang. Tak jawab, Man. Gawe apa? Kula niku nek ditanggap nggih saged. Terus nek gak ditanggap boten saged kae iso belas. Goblok dedel lho nek kula ditanggap. Tapi nek ditanggap kula rada ya napa ngono lho. Dene lakon iki uga pamundutan dulu saka Surabaya nak ajrine ngono. Dulu saka Sambingker Surabaya njauk lakon iki. Lah tapi dirisi nduk kene buka-buka jange ngalih. Cek gak dempuk rekamane utawa gak dempuk live streaming-e lho ngono lho. Wah, lakon iki gak boten. Yo. Man. Saben-saben Pak Dalang Roman pentas iku menehi kenang-kenangan karo penonton. Lah ngono Sud. Nggih, Pak. Kenang-kenangan rupa apa? Sud, niku enten rupa dhuwit nggih enten rupa kaos. Nah niku damel kenang-kenangan door prize, Pak. Oh iya. Nah tapi yang ngono, Man. Ana aturane sapa sing wis tulis nama karo alamat dilebokno kerdus. Nama karo alamat dilebokno kerdus yo. Ya. Iki kok diundi. Sepisan gak kena diwakilno nomor loro nih, Man. Dipanggil 3 kali tidak ada orangnya. Berarti di Bang, rean Man. Aku njaluk sing ngundi sapa nak sing panjak kethuk iku sapa ben aku panggil tak. Tak kok beda awan manggak ngono bengi kok paling ngono iki sapa iki. Biasa joke mulai teko Jakarta iki paling panglingan Man. Sapa? Beda Barto iku mari ngembara go Jakarta sak wulan betul wulan niku. Mari ngono mulai saiki rada kuning, rada kuning rada beles tambane. Makanya diparingi spot Cak Parto ngundi nyuwun tulung monggo. Hadirin sekalian, lanjut disiarno pisan ta Cak to? Ayo Cak to. Iya. Bukan ini.
Nggih diurat Oh, ning sik, undi sik. ambek Gak ngukur. diterima situ. Niku jenenge ngundi lah nek gak mau kuwi jenenge njupuk. Sebentar, dijadikan satu dulu. Oh alah, tiba nih. Ampun, enggak diobok-obok. Nih, niki yang sanduki sinden. Lho. Iki jak patut tak tambahi lho lah. Lho ya oleh susu ora karuan. Ngono kate puri kalau tak mantuk kon Pak Dalang kakekmu mulai kon tak bungkolan ngono. Oh niki sing wingi mboten derek gara-gara bokongnya sakit nih gitu. Nah mau tunen ta. Genti-genten, iki jak patut sing gak melo saiki Pak Tarsim. Nggih kelos niki kangsal nggih menika. Wih. Bapak Bahtiar Alfi Channel. Monggo tersih Halo, wonten mriki. halo. Yuk, yuk. Password Presiden Podo Laras. Glantang, glantang, glantang. Gini sih, jadi butuh arah-arah nih lah. Cek sampai sing mutu terus, sinyoting terus saling sampai diganti di shooting ngomong loh tuh ya. Pak Bahtiar, matur nuwun nggih, belaken Pak Darman menika kenang-kenangan muga-muga miguna. Ngoten nggih. Matur nuwun yuk. Man Pak Bahtiar iki YouTuber terkenal man. Maksudnya ndok YouTube ya ana maning. Ha iku mayangi Pak Roman iku ndok channel Cak Doyo ya ana, ndok channel Pak Bahtiar Alfi channel iku ya ana. Terus channel Pak Dalang Roman dhewe ya ana. Cak Wandi mang ora uga mung Cak Wandi lho. Dadi subscriber yo akeh-akeh wong oman. Wis dukure 5.000, 6.000, 7.000. Dalange mek 1.300 kabare. Oleh dhuwit, wong aku gak ngurus dhuwit, bakal oleh dhuwit bandha wong aku promosi kok. Mayu kali dhuwit lek apa-apa. Sing penting aku cara pedalangan iki iso dilestarikan. Mbok menawa besok anak putu mirsani oh iki wayang gaya Jawa Timuran versi Mojokertoan lho. Yo kocap ingkang mlebet dhateng Klampis Ireng kawan-kawan wontenane Bambang Sekartejo mlebet dhateng Klampis Arubiyu. Sopo Pak? Bonak